Bunda Ratno, nah. Ayah Ratno sing duwe Jepang sing beli kegawa nyusul numpak beca. Nyusul numpak glodok. Bibi mangga. Kembang turi bae sing gampang. Oh, bibi. Kembang turi kanggo ngormati nok wina pesek. Duh, singan aning luar negeri. Kanggo nok atin, nok amin, nok amin. Yang Ia, Bundai Piki, Mbak Ajeng. Kembang, kembang turi di wadai lombok. Ajeng, duwe laki sering di bebotong. Kolah awan bang pada mandi di jaluk ning ratu sewo beli mari mari hati wis curiga elaku kenang apa biasane emang biyen kaya kemang Mbak Lita disitu wimangan orang gelam dipangan bayi ditarapi kosi orang laden. Yulita dede titis kanggo sapa mimi Mas Boy Mas Boy Mas Boy Mas Boy Mas Boy kanggo sapa jeneng mimi Meta mimi Meta mimi Meta mimi Meta nok Rina nok Iin nok Kopi Kulang
sore di Bobotono iin iin molah awan bangi duite pada mendi di jaluk ning ami basane tanggonya weri nok Irwan Irwan tanggo nok wina pesek nok wina pesek Ang Ino nek